ingkang badhe sang asupan kula kunjuk depan tempat dengan sami tunggal artis kira rezeki wontenipun Ki Ajeng Yuyun Mahes Suara dalem buke. Gas pundi, Mas? Ya, rasane redeg. Sing redeg bagian endi, Mas? Wis kopoke kabeh. Kene. Rasane adem panas ngisor dhuwur tengah padha wae. Kayak Mas, santai aja. Lo rambutnya jagung dah. Oh, ki mau kebrongot ana kono. Mau ning kono ya, Mas? Iya. Anjir, kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Konjuk pralenggah kakung Sena Putri. Anjir. Kangge masyarakat dusun Suru Simo. Nggih. Jan, sayuk nggih, Mas. Nggih. Dalu menika. Aduh. Wonten ing dalu punika gayub rukun. Kang rawuh punapa kang dados undanganipun Sohibul Hajah. Nggih. Sinten, Bapak? Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Rebo sekalian Ibu Gemi. Rebo. Iki mesti lahirnya dina Kemis. Iwi nak bapakmu. Iki anane dikasih tanda rebo. Bo. Berarti yo metune rebo. Rebo awan berarti. Angge kula aturaken wilujeng dalu nggih Pak Bu. Ingkang tampun rawuh teng dalem mupen Bapak Rebo. Aturaken wilujeng dalu para lenggah kakung Sena Putri. Dalu menika acaranipun menapa to Mas? Aku Acarane mantenan. mantenan. Konjuk dumateng adik kula Marmin sekalian Ayo adik sapa? kula Susi Cahyati. Cahyati. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah nggih. Mawaddah ugi warahmah. wis pokoke komplit. Komplit. Muga-muga ndang cepet dikeki momongan sing akeh ora apa-apa. Iya, wis ukurane anu ki yo ngene iki kan. Nggih langsung ki mawon ndak mengke kakeh Kangge kagem sepuh bini sepuh dipun sukani ingkang langgam-langgam rumiyin. anjih. Tasih saringan Maheswara campur sari. Monggo Maheswara nyampur sari. Mingkar mingkur rengo kara hakarana karnane marti siwi. Ketoke para sepuh bini sepuh awur ngeler-ngeler. Ndongokke swarane Ki Ajeng Yuyun. Sesaringan kalian Maheswara campur sari. Semoga dipun lajengaken.
kang tumrap ning tanah Jawa hakeme Jan kompak tenan yang bengi iki maheswara luar biasa. Kagem pun sepuh pun sepuh, para lenggah Kakung Sono Putri, ibu-ibu ingkang wonten ing dalem menika. Sugeng menara, sugeng pepanggihan kali kesenian gawe campur sari maheswara ingkang wonten dalu menika asung panglipur bojo debatan para lenggah Kakung Sono Putri para undangan bagi kaca
konjo para lenggah kakung Suna Putri kaaturaken langgam-langgam santawis kalih sesarengan Maheswara Campur Sari semoga dipunlajengaken. Sampun kabar sosto kaling lagam